kalih sing rondo wau ning lemu niki kok. Walah bener e. Bener iki. Hebat iki. Kula sing ngandhap mawon apa? Mboten. Mboten. Jenengan ampun maju-maju nggih, mengke nek dawah mengke kula ndak dadak nggih. Mboten pun aman lho nek wates niki ya. Oh. Kanten iki nggih. Mboten sandredeg nggih. Mboten kula nek Salaman Rin, salaman. nggih. Salaman? Ayo ngendi? Ayo. Tangan. Tin, kowe iki nek kenunul malah cilaka kowe. Lah kan jaga jarak ya. Kowe nek ngawur terus salaman riyen. Nggo, ngoten malah. Tangane diulungke sik engko tak cekelane. Lah niki lho. Ya kurang maju. Lah niki lho. Mboten. Aja maju-maju. Pun aman lho. Pun. Ono wae aman, ya. Tin. Nggih. Aja dadi bojone. Lah kok Wis dhek le goleki nganggo sikil kok. Wis aja wis. Wis genah sesuk. Ya Allah. nggih mboten nggih Mas, mosok ngangge sikil nggih. Mboten. Wis ge wis. Iya iki lho panjenengan omong wae arep tak ulapi kok ya. Aku ya selak pengen tok ulapi ya. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ya Mak. Iya. Ora kanyono-nyono persasat kaya dene kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ya. Awak dhewe tinimbalan supaya ngregengake ana ing adicara ya kuwi hari ulang tahun utawa milad ya Pomosda ingkang kaping 24 no. Ya, Pomosda kuwi apa? Pomosda ki pondok modern sumber daya At-Taqwa. Oh iya. Ya, Mbak Tiwi. Kadung tresna pamundutan saka Jombang. Ya. Jumeneng, Mbak. Monggo. Durutke saka sing mepet
Kowe ya mak ora manut karo apa Nawala iki sing dhuwur dhewe sing ngendi? Ya. Ya. Kaya isih kuliah. Kuliah apa iki? Tak omongke nek adus ning Blumbang Sirandha ya iki. Mergane lagi wae dadi randha iki. Yo lah ya. Napa? Nggih. Ya ora apa-apa ya nyatane ya. Napa Bapak jenengan? Ora sa isin. Ya ora apa-apa. Monggo. Pak niki wonten nginggil napa ngandhap? Kono wae ora apa-apa. Ya. Men piyaine padha ketok. Ketok kabeh sing mresani akeh banget kaya ngene iki. Ya luar biasa Piyai Nganjuk. Apresiasine terhadap wayang panjen ya luar biasa tenan kok. Ya ngono ya Mak. Iya. Nyenengke ngono ya. Ya jaya kaya ngono ya jaya. Kebuak ngene iki no. Ya ning engko bar limbukan terus brung. Iya. Entek. Ya engko bar gara-gara iki kari wong eneme sekedan telu dadi wis mloya mlayu ngalor ngidul ora karo-karuan. Iya, ya wis ben apa-apa karang kabeh iki dhewe-dhewe ciri khase. Ayo nggih. Kadung tresna bawanana. Wong tok tutup-tutup ana iki sok bakal esuk daya ngerti kabeh. Ora usah seneng. Iya. Sepandai-pandainya tupai melompat itu akhirnya akan jatuh juga. Iya. Sepandai-pandainya menyimpan bangkai itu akhirnya akan terendus juga. Ya, mula ora usah ndatak piye-piye. Monggo, ya. Sinawang datan bosane wis setahun iki 3 dina iki. Wo. Elak ta? Iya. Nana nyawa wong bagus leman mula awake kuru. Iya. Ngono ya. Saya susut mikir kok no. Ya ning wis tak kuwatke aja kebangetan le mikir. Mula bapak-bapak sing anu ibu-ibu sing lemu iki nek arep ngurokke awak jane gampang. Olahraga. Ora, bojone kon rabi neh, ora. Langsung susut gratis kae no. Iya. Iya, terus nah nona rekoso tak lakonane neno angger aku bisa neno wong bagus lambene aban mbok sesuk didandani ukarane kuwi marai ra penak. Wong lanang sing ngrungokke iki marai terus maksir ngono. Iya. Wong bagus lambene gantinen cangkeme. Wong bagus cangkeme ambyar. mati aku wis purun angger tresnaku mbok tanpa ya mangga Siranda. Loh, kok Siranda? Ayo. Lamat ya. Lamat wis katon tejane yen
Pripun, Pak? Oh, sambel kemangi. Nggih. Sanes sih nggih. Recane rata. Ayo sambel kemangi men ditandangi karo sapa jenenge Mbak Anting kuwi ayo Ting, kowe Ting, maju Ting. Iya. Iya.
Gondak kancane ora nyambut gawe. Iya. Ngono ya. Ki Mbak Anting ki putrane Mas Sum Gondrong. Oh iya, Tulungagung iya. Wah. Ya Ting. Nggih. Lho wis dijak sumo ngono kok. Pinten? Sun nggih, Mbah. Stay. Kowe iki nek dianting ki aja mbah, Mas ngono. Anu, Mas. Sun nggih, Mas. Oh, nggih. Ya. Nggih, Om. Om. Ya Om. Om. Om apa? Lho, piye to perjanjiane? Perjanjiane ngopo? Wong nganjuk pun ngertos, Pak De. Nek kula nyeluk jenengan Omi, mengke jenengan tambahi kula. Nambahi apa? Lah nika lho perjanjiane nika. Beres, rasa kuwatir tak tambahi donga pangestu. Iya. Wis rawo. Yo, sambal kemangi. Atok bawani apa? Nggih, ajenge joget. Wah, joget. rasa boko ya. Nggih. Mbah, mbok wau nek ora gelem bawa niku nggawa tips kok omah malah joget terus sampean. Iya. Ya ora apa-apa yo karang yo. Undang pengen joget lho Pak De. Nggih, monggo. Yo ndak wektune entek. Monggo diaturake sambal kemangi ya, Mas. Nggih.
ya. Oh nggih, mengke meneh. Sak kemenge. Apal kok yo. Terima aku kok sing dinteni kok mingtong entong-entong dentak dung gendang dung. Iya, terus mempeng banget ya Mak ya. Matur sembah nuwun. Ya, Mbak Anting mau kemareng ngaturake ya Nak. Ya. Sabanjure apa Mak? Wah, jan nganti blasah kaya ngene nawala sing tak tampa Nak. Ya. Ya mung mengko nek ora iso tak aturake nggon limbukan tak aturake nggon gara-gara. Ya, mergo ya wancine winates kok ya Nak. Ya, pancen bener ngono Mak. Iya. Iki uga ana meneh sing kepareng arep asung panyumbang lagu no. Ya. Penyanyi Bapak Hadi Karya ya saka Cengkok Ngronggot Nganjuk ya. Badhe nyumbang gending sesideman. Oh ya. Ngaturaken adik kula Anang Desta Rastra. Nyuwun pendamping sinden Mbak Tatin saking Kulon Progo. Oh ya, matur sembah nuwun ya. Monggo Mas Pak Hadi Karya ya. Monggo katuran tindak mriki ya. Mbak gelo penggalihe. Lah iya wis ngaturke nawala kok ora diaturake ya. Alon-alon bae. Mboten napa-napa ya. Wah, seneng aku. Oh, nyuwun sewu, Pak. Hadi Karya menika tunanetra to. Wah, malah kleresan. Kula menika wonten Yojo gadah kalih piyai tunanetra menika ingkang budaya, ingkang pendak-pendak. Kula mayang mesti nusul, ya. Terus kula elikke jane nek nusul ya ndelok apa. Ya. Iki kok do ditinggal iki kepiye to iki? Sakira. Nggih, alon-alon, Pak. Alon-alon. Pun teng riku mawon, Nggih. Nggih, ngapunten. Mboten napa-napa, justru ngapunten Pak Seno. Panjenengan menika dados inspirasi. Nyuwun pangapunten, panjenengan menika tunanetra namung tresna kalian budaya lan kersa nguri-uri kabudayan. Nuwun sewu ingkang mripate ganep kadangkala malah sok mboten kepengin nguri-uri budaya malah sok mencibir budaya. Menika panjenengan dados inspirasi kagem para kadang-kadang kula. Iya, panjen ngono ya Mak. Nggih. Mung sayange jenengan kok dadak nyuwun Mbak Tatin niku napa weruh? Nggih Pak Seno, nggih ngapunten saderenge nggih. Kula nggih alhamdulillah saged bertatap muka kalih panjenengan. Ya, niki asringipun kula nggih ningali teng YouTube ngoten nika lho Pak Seno. Wis ngapusi sampean. Mboten ngapusi saestu kok. Ah, mbok sampean muni ningali teng YouTube niku tetep ngapusi. Lho, kok ngapusi pripun? Sampeyan iso muni bertatap muka sakniki kula nganggo klambi apa ayo? Jenengan to? Oh. Riyen nggih. Oh, biru no, Pak. Ah. Nggih. Tin kancanono Mas. Mas apa jenenge iki? Mas Hadi. Ya. Nanang kok nggih. Sing Nanang Desta Rastra nggih niku wae lho, Pak. Oh, alah. Mula asmane Desta Rastra menika. Lah sarene dope ilang nggih jurukane nggih niku. Kula ten pundi, Pak? Lah niki Ngandhap. kowe tok ayu ngoten nek Pak Seno. Pundi ta? Kula ten pundi lho? Kula diokne napa pripun? Alah. Nek jenengan kuat gendong kula. Kula sing remuk mengke. Lho, kok remuk? Napa nggih wong sak monten kok lemune kok. Sak monten ki sepira lho? Kalih sing rondo wau niku lemu niki kok. Walah bener e. Bener iki. Hebat iki. Kula sing ngandhap mawon apa? Mboten. Mboten. Jenengan ampun maju-maju nggih, mengke nek dawah mengke kula ndak dadak gendong. Mboten pun aman kok watese niki kok. Oh. Kanten iki nggih. Mboten sandredeg nggih. Mboten, kula nek Salaman Rin, salaman. nggih. Salaman? Ayo ngendi? Ayo. Tangan. Tin, kowe iki nek kenunul malah cilaka kowe. Lah kan jaga jarak ya. Kowe nek ngawur terus salaman Rian. Nggo, ngoten malah.
Lah niki lho. Ya kurang maju. Lah niki lho. Salaman kok tangane bentuke Asline. Kowe dosa kowe nggo dolanan wong kaya. Duh, mboten napa-napa Pak Seno, kula nek digodhong ngeten iki malah ruwemen ta, Pak. Waduh. Soale kula dalu niki haus, Pak. Panjenengan haus? Dados dalu niki kula sedang napa mencari jodoh ngoten, Pak. Oke. Kalau mulane sampean pas dalu niki haus kok sing dijaluk Tatin. Lah ngopo? Napa sampean ngerti malah? Nek Tatin niku ledeng. Ngertos e. Aduh. Ki nyapa ki kok ya enek wong WA barang ten tak. HP ini getar ngerasa jarine ana. Sing WA sinten Mang Wacan jajak? Enggak wis ndak usah kok. Enggak usah. Iya, Cita salaman iya. ora? Sios to wong. Salaman nggih. Nggih, nderek tepang. Kula Nanang Wahyudi, Mbak Tatin. Kok tanganku diremet-remet ngadi-utik-utik lho. Jenengan kok nakal e. Boten Nek nakal. salaman ki biasa wae ngene rasane Nggih. ngene Ayo. rasa. Soale anane ngoten niku kula guemes kalih panjenengan ing ngatasé wonge lemu suarane kok penak ngoten. Justru dhek memanfaatkan awake dhek iki dienggo nakal. Soale nek saya ndumuk kowe kan ora kena pasal wong ora weruh. Ya ora kena no, tetep ora kena. Kayak guyu kae lho. Ayo sing ajeng bawa sampean apa Mbak Tati? Nggih, kula. Oh nggih siap Mas. Nggih langgame Mbak Tatin Oh mawon. nggih. Wah. Siap. Kula tuntun napa pripun, Mbak? Loh, aku ora dituntun nih. Wis kowe manut to. Oh nggih, kula manut jenengan nggih, matuntun ten pundi kula manut. Kula jak wangsul teng griya kula. Loh, panjenengan griyane pundi ta, Mas? Griya kula Desa Tanjung Kalang, Kecamatan Ngeronggot, Nganjuk. Ngendi kuwi aku ora ngedong lho. Pun to mengke nek kula gonceng mesti apa? Ora diboncengke lho. Oh, kowe aja salah. Kowe aja salah. Nggih. Sekarang itu zamannya zaman teknologi. Iya. HP we dienggo wong tunanetra ono. Nggih. Motor ki dienggo wong tunanetra ya ono. Nggih enten. Piye? Carane piye? Lah ya montore wis ora dadak disetangi ming kari apa. Aku arep mulih, no motor mulih dhewe. Nggih, Lah iya mbok entuk buk, mbok entuk cagakan sing Astagfirullahaladzim. Ora upamane ngenten lho, Pak. Mane kula dadi bojone Mas sapa? Nanang. Ah lanang apa ya ngerti? Wah, kula ngertos Pak Seno niku sing dikarepne ngertos. Riba. Lah ya apa? Aslinipun ajenge muni anu tapi mboten wantun ngungkapne. Lah ya Ning apa? nek kula sampun tanggap ing sasmita. Nggih. Iya. Kok jenengan ngerti nggone apa, Mas? Wah, karepe wae di bojo aku nek arepe nyang piye tak bingung. Lah iya kok ya ngerti apa ya genah ngono lho. Astagfirullah. Pripun? Ya Allah. Jenengan kok keringetan to, Mas? Jenengan panas? Boten, boten. Aja maju-maju. Pun aman lho. Pun. Ngono wae aman, ya. Tin. Nggih. Aja dadi bojone. Lah kok Wis dhek le goleki nganggo sikil kok. Wis aja wis. Wis genah wis. Ya Allah. nggih mboten nggih Mas, mosok ngangge sikil nggih. Boten, boten. Nek Pun to. kalih kula lak nggih mboten ngangge sikil to. Boten. Iya. Pun to tenang mawon. Nggih. Amit sewu nggih Pak Seno. Nggih, Nggih Mas. suwantene mbok pilih wonten gloroke nggih tasih ajar nih. Wah, kula percaya sampean niku Aku tak- nuwun sewu mentale wis kecekel kok. Boten, boten. Ajar kula. Nyuwara nggih mesti apik. Iya. Nggih. Sing apik ketoke kok tekone. Ha iya. Wiwitane Modar ora we. Wah, luar Suarane biasa. jan jos tenan lho. boten niki tasih ajar saestu kok. Ane nyatane ya wis gandem ngono lho ora. Nek awake cilik ning suarane gedhe. Lah nggih to. Hah? Apa? Arek omong apa rasane dimarahi lho. Anderek. Panderek sang pekek Luar biasa. Priya bagus kang olah budaya. Mula saiki aja ngece karo Piyai Tunanetra. Piyai Tunanetra iki ning Yojana kelompok karawitan tunanetra. Grup bal-balan tunanetra. Wonten nggih. Enten nang Enten teng kula Mas. Jenengan ajeng melu napa, Bro? Niku bale dikai klinthing. Oh nggih nek
Nek soal napa bal sing khusus damel tunanetra niku enten Pak. Kula Nggih. nate semerep ning nek kerawitan tunanetra mengke sing bagian ngempole niku mengke nabrak-nabrak mengke sing kula wedi. Lah pripun kok nabrak-nabrak? Lah nggih to wayah mlayu ngeten-ngeten terus kancane ketuthuk ngoten kok nek ngempol. Nggih, bal-balan niku nggih tau kleru nggih tangga kula ya garse digip. Mergane bal-balan bolane wonten klintinge teng niku nggo anggon wedhus ana klintinge wedhus guajuli wong pirang-pirang. Lah niku bahayane niku lho. Astagfirullahaladzim. Keng menapa ae mboten sasok nyebut ra apa-apa lho. Wong ayune yo ngene. Malah gaya. Aku dialem ngono wae aku ya tersipu lho. Jenengan kok ya weruh raiku kaya ngapa lho, Mas? Jan ngidap-ngidapi tenan. Kok ngalah-alahi karo wong sing ora nganu lho. Jenengan ling ngalem ora aku. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yung selendang kuning Golek-golekno tisu kuwi lho. Ringete Mas Anang tok lapi iki lho. Tak jukoke tisu, Mas. buatan pun izin kula Ora apa-apa. Apa isin lho? izin kula Diulapi apa ngulapi dhewe? Kula iki gumun karo sampean ki ora weruh kok isin. izin lho Pak kula Dene sing ndoro kok ora ndek isin. Adi aku sing weruh ora ndek isin kok. selendang kuning Mas niki sing dilapi napa dilap dhewe? pun kula lap ki ambak mawon Tak yakin ora dilapi? izin kula Yakin mboten dilapi? Mas Anang. nggih Mbak Tati niku sowan teng Nganjuk urung karuan setahun pisan lho. Kesempatan Wes dilapi. sakniki zamane pun canggih, zaman teknologi mungkin kula buka Facebook-e mawon ngono anune. Jenengan gak ada Facebook kula napa? Gadah Facebook kula saestu gadah Nanang Merem namine. Oh, sesuk tak. Saestu kok Pak Seno. Nggih. Niku nggih enten WA-ne teng mriku saestu. Oh, nggih nggih tak WA. Pripun iki sida dilapi mboten? Manut Oh, saiki muni manut. Ayo dilapi. Kula ulapi nggih nderek nyuwun sewu nggih. oh Mas. boten napa-napa pun, Sing ngen bagian pundi? pun manut. Aki kabeh keringetan ya tekan dhuwur saka ngisor tekan. Oh sing isor boten sah sing isor. Oh, Wah bebayane. sing dhuwur tok mawon. Nggih to. Iki dulapi tenan nggih. Nggih. Wis gek ndang cek ngono kok mesake iki lho. Lah, kok- Kemringet iki lho. Lah iya ora ngete oke bang. Kowe iki nek ngono nak keringet kuwi malah kowe iki entuk pahala ibadah kuwi. Bantu wong cacat tunanetra. Wis ge wis. Iya iki lho panjenengan ngomong wae arep tak ulapi kok ya. Aku ya selak pengen tok ulapi ya. Iya. Oh alah. Iki tak ulapi nggih Mas, nuwun sewu nggih. Nggih. Walah, Jan. Iki sing tak ulapi iki. Mang lenggak. Ndangak nglenggak niku ndangak. Nggih. Ndangak. Oh, Pun matur nuwun. melih boten? Pun sampun. Empon? Pun Pisan wae. sampun. Kapsake ukir swara kurang permono ning wasis ngungro Angungrum. Suara dekat noe kalah ya. Iya. angungro marang bendoro dia sulistyo pijer ngincangake alis Milih meneh. boten Lah kita kaya milih meneh. boten Sekarang cah cilik ya Boten. milih. Kok kaya umbel ngono. mengke anu Pak Seno kula nek mantun bawa nek jenengan pas sabetan mengke kula tak gajuri nyimping mawon kula Wah nggih monggo mboten apa-apa. mengke kersane dadi anu penyimpinge raruh dalan ya nggih to Nuwun sewu wong ora weruh kok arep nyimpingi ngono aku nembung Kartomarma ngono juguke citraksi ya. Suwe-suwe dalang karo penyimping iso gelut suwe-suwe.
terus tresno sesideman Joget Mas. no gantosan kalih kula. Oh nggih. Kula riyen? Nggih. Lho. Walah yo. Aja to. Tenggo nembak. Iku ana sing ngom nyuwara luweh nanang paten ana. Nggih. Sake kok ya. Oh nggih. Lagi nggo sinau kok dipaten. Yo. Yo. Luweh becik paten ana. Ya, duet iki. Liwat kincanging alismu uso anglanda latihan muslim serius waktu aku isi
joget. Aku baleni Mas Niku wau tak atek mathok niku wau. Oh, tak atek Oh, tak matuk pripun? Nggih. Pak Sena dereng weruh lho ling joget jenengan mau. Jajal baleni Mas Denko. Dong dong. Jenenge lho. Kayak iki mau kayak isin-isin. Aja tok kon baleni wis grogi banget lho. Boten grogi sinten ta sing grogi? Ah sampean kok saya ndingkluk. Dingkluk niku kula napa ngematne niku lho. Ngematke napa? Ya ngematne swantenipun niki lho. Peh. Peh piye? Jaluk Wah, iki nek cara kene iki kaya kebanget lho. Lah nggih. Wah, ngono. Peh. jaluk nomor WA-ne, Mbak. Nggih, mangke tak nehi nggih. Nek ora njuk WA terus lho gah aku nek WA. Mboten. Sampeyan kok njaluk WA-ne Tatin niku mengke WA sampeyan dilebokke WA-ne Tatin. Oh, nggih, otomatis nih. Oh, Nggih. Nggih, mangke tak nehi nek jenengan nyuwun nggih. Oke. Iya, siap. apa roh dalane ayo Mas. Wah nek niku pun awas Pak nek soalnya. Yo, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak tokoke kok masa isine kowe apa wae Mbak Tatin. Sami-sami Mas. Nggih. Sama nika beh apa beh? Lah pripun kula manut? Mas Nana, Nggih. sampeyan wau ngirimi layang kula diwonten artane pinten? Oh niku wau sing ngirim senes kula kok. Oh, asinten. Niku wau Pak Haji Nur Kamit saking Cengkok Ngronggot. Oh, Kula dikengken anu ngoten Pak Seno. ken nganu nyekar. Nggih, kula di WA ket pengenane nika. Terus kula mboten nganu. Ora, iki nganu lho, iki aneh lho iki wong iki ora weruh ning sombong. Mboten. Saestu Pak, kula gadah WA bola-bali di WA. Lah nggih Pak wong marai ya batuku ya entek tak didingne ya Pak. Yes. Panggah tak sak ya. Mboten napa-napa. Nggih wa Seno. Niki kula kundurke artane nggo. Nggih. Ditampi nggo. Kula do beli akeh malahan. Wis Jenengan sapal. kosik. Oh, sapale dengkule mlocot ora. Kok boten men ta? Diterke mboten. Kone nembro-nembro lho. Ki sing peteng ki anu aku kok kene. Iki nek urip nang Yojo tak ketaki terus lho iki. Lah apa? Tuh, Aku lho, sik armara iki kok peteng men to. Ket mau lek peteng iki. wah, astaga. Saestu sing peteng bae nggen kula niku. Nggih, dituntunin. Kula Nggih, Mbak Tatin. tak jubuke nang janipun dhewe. Wah, nek wis sampean jikone bae. Kayak kok ning anu lho. Tak Sopo? Oh, yo nganggo HP tenan kok yo. piye? Sapa kuwi sing ngebel? Mboten penting kula pateni mawon. Nika Mas, saking ngene Pak Seno. Nggih. Monggo. Terima kasih Mamah Tatin. Aduh. Iya, Papa Nana. Terima kasih juga nggih Papa. Nggih, wah jan alhamdulillah Pak Seno. Nggih. Nggih sakderenge nyuwun pangapunten niku wau guyon parikena Pak. Sampean malah ngregenke suasana lho Mas Kon tenang. masuk bolak-balik kula ningali jenengan teng streaming mawon. Jenengan pas mayang teng kene Mas Yoyok nika kula Nggih. kene ngali. Oh, ngoten. Dugi Nggih. mriko sampean? Mboten teng streaming kula. Dope pedhot mengke malah hilang mengke dugi Karangasem mengke. Iki nek nang nggon aku yo jare dijebluki mercon lho kancane. Karo kancane omong-omongan karo gawake mercon kula niku janjane duar. Kok glelengi raja mak. Nggih Pak Seno. Nggih. Ngapunten sakderenge. Jan. Peh piye? Ora kaya bengi iki penontonnya ya akeh. Emang Nganjuk niku luar biasa lho Pak Seno. Oh, estu Mas. Leres ngendikane jenengan niku wae. Lek teng Yogya nek wayangan adate nek mantun limbukan niku pun ambiar kiambak-kiambakne nek teng Nganjuk niki lain daripada yang lain. Nggih.
Dadi lakon niku gatekne nek lucu nggih diguyu nek weh Nek kurang ajar? nek kurang ajar taboke. Ayo sampean niku kok Mas. Ya nggih to. Nggih. Jan Kula saestu. nganu Mas Nanang, sampun kantuk kabar saking Dik Yoyo, saking Nggih. Mas Kangko, saking sinten-sinten dalan sampun kula sampun tarosi kula badhe sowan wonten Nganjuk terus pundi kawontenanipun. Wah, sae Mas Rika nika Nggih. penonton wayang saestu luar Leres, biasa. leres ngendikane Mas Kangko, Mas Yoyo leres niku. Nggih. Mas jenengan teng kene Pak Kangko kalih Abah Sukron teng YouTube nika nggih ningali kula. Kowe nek jenengane panggah kula nerutus teng YouTube mawon to Pak. Ning sampean bener lho. Sampean termasuk pecinta YouTube lho. Nyatane Nggih. kula nggih ngakoni kok jagongan kali Dik Kangko kali Abah Sukron Nggih, leres. iku ya masuk streaming. Ora Iya. nek nunul iki kepiye ngono lho. Oh ada, dadi HP khusus wong tunanetra ki ono Mas. Terus nggih, coba mang prakteke netatin niku mang nunul coba. Kok aku lho. Kok kan HP-ne praktek? udah aku. HP Oh nunul aku ya kenapa? Dadi HP niki nek saged Piye? ngomong enten sing nuntun ngoten. Ning HP-ne mati ketok Mas. Oh, tasik anu berjalan niki ta. Oh, iya. Tulisane L50 nih. Oh iya bener L50 Android. Nggih, astaga. Jane dadi HP iki wong merem barang iso gawe HP Android terus nggih saged Facebookan ngoten. Wah nggih. Matur suwun Mas Ana. Sami-sami, Mas Seno. Wis nengke wae ben mudhun ra mudhun karepmu nengke wae. Wah Boten. sakit. Wah, Mas, tak tulungi Mas. Mas, aku nekat lho. Jenengan ki ngawur lho, iki nekat tenan lho. Asale kok cah kok gelelenge ra jaman. Hati-hati nggih Mas Ana nggih. Wah, nengke tenan masalah. Iya. Wis cetha ora weruh lho kok iso gleleng kuwi lho. Ya kehebatannya dia seperti itu ya Pak. Ayo ya luar biasa. Awas lho Mas, ngomedak ndase kancane. Tidak ndasmu kuwi kok. Lah kuwi lho ono Mas nang ngisore kok ya. Nek ya sing didak mesti ora bakal nesu yakin. Lah nggih. Iya. Oh. Lah kok kuali iki malah sing golek dalan. Kayak lucu kan. Kok malah kuali lho. Sing golek dalan kok malah sing Amit sewu sing nuntun malah sing picak. kok ya ono-ono wae. Iya. Kula sampun, Pak. Sing iki pisan kas ya kanggo nutup suasana limbuhan ya tin mengko sing urung-urung diaturke gara-gara iki kowe eneng sing nyuwun apa ki mau? Lali janjine nggih. Apa? Lali janjine, heeh. Piye? Kembang rawe. Heeh. Kembang rawe ya diaturake. Kula ki, Mbak. Heeh. Oh nggih. Langsung mawon nggih. Piye? Langsung. Ya dibawani kok ya. Penak-penake piyai kene iki penggemar seni, pecinta seni sing iso ngrungokke swara kok ya. Iya, mangga. Yogya Niro. Iki kok HP-ne Anang keri. Ketara cedak mik mak. Kang para-para jerit lamun bisa sirahana ladha tu enguni Caritane cari tane sinden sing entuk julukan anyar. Nah iya, Bagor Brand.
Bagur Bren. Awake lemune ra jamak-jamak. Nanti kaya wadah pakan pitik. Ya ora lah. Sasra kau Sasra tahu ing maes pati aran patih suwanda labuhan lalabuhan nipun kang kinelung tri prakara guna kaya purune kang den antepi nuhani trahu digedruke sik joget Titin. Ya. Nggih, Men siap. Men disawer. Nah, yuk. Hey!
Napa? Nggih. Ya, nggih. Kyai sepuh iki pancen pecinta budaya tenan kok. Ya. Sampun menika, Pak. Sitok engkas njaluk gelang karet. Anu gelang kalung nggih, Pak nggih. Iya, gelang kalung kok gelang karet ora. Mangga sing oh, panggah. Kowe wis pokoke nganti modar kowe nang kono iki. Iya. Mbah, kula wis ping pindho lho, Mbah. Aku nek ping 3 ora kuat aku. Aja gawe gelane, Mbah. Mbah sapa? Namine Mbah sapa ta? Men boy. Waduh. Kene ya ana sing jenenge Nur. Nur boy ya ana nang kene. Men kowe iki ya budhek kowe. Lah nggih, lah ning ngene mriki kan nggih enten to Nur boy. Nur Nek iki men boy. Urung karane bak petuk nasun Agustusan rame Mas. Nggih. Oh nggih, amin, Mbah. Nggih, amin didongake. Ya, gelang kalung, ya. Tok dikancani aku, Pak. Ya dikancani sapa? Ayo, Cita Cita, ya ora ayo. apa-apa. Grubut loro nggih, Mbah. Wah. Iso ora, Mbah? Krubut loro kuat ora? Gak ngatasi, Iso. ya medon. Gak ngatasi. Ra apa-apa. Ya ora apa-apa, monggo. Kuat. Bayare ming siji. Oh, nggih. Sing siji ora telah bayaran. Piye, Mbah? Kok ming siji? Mbah iki wis tombok akeh lho, ket mau wis nyawer terus. Malah muni entek pisan. Iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ya. Bayar separo-separo, ming separo lho, Mbah, ora kabeh lho. Iya. Pokoke ming separo wae ora sak kabeh, agak. Separo kok bayarane. Iya. Ya, mangga. Ngono nek nekat dikabehke awas kowe. Yo, gelang kalung. Yo. Saka pundi? Gelang kalung anane. Iya, Mas Den kok ora usah mendelik. Iya, iya. Enggak. Kalang Sing Lah piye? tintingane. Lah nggih ta? Kalang dadi saksi.
Makasih Mbak. Main boy. Men boy. Men boy. Men boy. Men boy asline diwali ya me boy men. Hatur nuwun, Pak. Nggih. Nggih, Mbak, matur sembah nuwun. Siap nggih. Ya. Jarine ngendika nek Agustus arep nimbali. Wah, matur nuwun. Ya. Ayo, Mak. Yo nggih di cukupke semene sik mengko gara-gara dilanjut meneh ya. Ya, layange jek akeh sing urung iso diaturake, monggo tak derekke, Mak. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya wingasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyuk pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati